kayune Purwasa jati pangira jagat kinarya mambi apraldopoka kembang lintang piye sitok tok kancane ndi saloka langit wasurya lan tengsu asirat pun lan udan puncak angkasa bengkah pertiwi ayote bayu bajra
Bengawan Solo riwayatmu kini sedari dulu jadi perhatian insani musim kemarau tak seberapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh. Itu perahu riwayatmu dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu. Sesarengan kata-kadang Kidung Panjalu seni karawitan klasik GTI Production pun siarakan langsung dari Jaya FM. Syutingnya apa lali? GMC GMS Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi
Wilujeng bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panglipur lumantar kadang-kadang seni karawitan Kidung Panjalu. Siang menika pun lajaken malih sasampun kelonjang ndherekaken pahargyan dawuhipun putra penangan kekalih ingkang sampun kelampan kanthi sembodo niskala nir ing sambikala. Siang sonten mangke kadang-kadang Kidung Panjalu marak sowan. Angga sewisaen kenen mahargya Bapak Ibu tamu masih kepareng rawuh. Kaping kalih sumpang libur sedaya warga agung Bulak Ngrendeng ugi kadang kaneman Sinoman kakung putri sedayanipun kadhe pangajap saged pinangka jampining saya. Margya ingkang hamugati biyen Bapak Erwin Winarto Ibu Nani Setyawati. Kanthi doa restu ingkang kepareng rawuh. Mugi nggihipun hamugati ambayang kari putra putri kinasihipun Purwa Madya Wusana saged manggih rayu lejeng niskala ing sambikala. Ugi tumanduk putra pinangan kekalih doa restu jeneng sami Mas Ayu Rizki Wahyuningsih Mas Andika Nur Cahyono mugi bebrayane mangke sektor lestari dudu mangke keluarga ingkang ayam tentrem bahagia sejahtera guyub rukun sakinah mawaddah warahmah amin amin Allahumma amin. Marasuwun kadang-kadang Kidung Panjalu jangkep seni karawitan hangandi kalih Widwati Seniwati kundang laladan Seragen wonten Mbak Meni cik neng cemeng kan Mbak Meni cik ugi biyanipun Mbak Ayu Tari milas menika monggo sekeca penerak lenggah sugeng ngaras sugeng hanikmati panglipur ingkang keparkatur lumantar kadang-kadang Kidung Panjalu Karana Mas Win menika sutresna budaya piyayene ya seni nek enek hiburan ya joget biasane iki senengane tayub-tayub mila semenika kaperwakan tuan rumah ya kene ndang piye carane bendang gecak-gecok engko nek sing njaluk lagu ya kaya padatan rong enek blas anu pas resepsi ki lurah ki rambut penyanyi ta Pak Teguh. Aduh ya rong-rong atus metu. Lek to mari. Nggih. Ana Mas Win Mas Win. Mas Amingun, Mas Win. Kene karo Pak Edwi. Terus monggo kanca-kanca. Mbae nganten eneng ora iki Pak Endang. Enek. Nah, iki biasane iki seneng rama tayub-tayub. Mas iki noble bareng iki nyandi. Apa iya ta? Lali. Kene Mas Win ning dita Mas Win iki. Ya Lek Win, kene Lek Win. Nggih, wis pokoke iya Lek Win. Dikancani Pak Edwi Lek Winarto. Kene. Kadang-kadang ingkang demeni Rama Tayub monggo berkahi nglarehi tuan rumah Mas Win. Slamet metoke ngudang anak ben slamet lek kagungan kersa. Putrane digudang dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mbah Loso kene langsung melu nayub kene. Kene Mas. Yes, bendang gayeng jumbuh welingane Mas Songkel. Songkel CS seneng buri ndang maju kene. Selamat ngudang anak. Eneng Songkel keneng. Ya, Mas Amingun kene ben kita regen. Kanca-kanca seneng buri. Kosong. Masya Allah. Mbah Sarno saking Gembolan. Nah, iki Mbah Tarno. Nih, Mbah. Kanca sing cik ning jaba monggo.
Ayo keluarga saking sini. Mas Sutar, monggo. Ayo Mas Sutar. Ki nggone Lekwin iki digayengke. Ayo nggone adine iki ben enek dokumentasine. Rada rono rada. Jak Mbah Taro iki, Mbah. Sakun kang para Ya dinteni sing sangka sine. ramane dhewe mamre seka sakun kang para ya rasa kene Lek Sali iki ngendi? Mbah Loso, ayo. Wong maning Kelarei tuan rumah. Kaperwakan gendhingipun slamet ben slamet nggone kagungan kersa Mas Win. Au. Yo. Jois. Udang Putraca ya dalah iya besok gede pinter berjuang lolo ya mas nyakek iya ember ngiwonang lungguh cecer betapa kangen dari mana datang kalita yo dari sawah turun ke kali au dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati yo Rama au timun sigarane melu bangun negarane suwer dadi selawe cukup papat kari selingkuh pikir melu kowe ora lewat dadi sedulur Kenes, au jas-jasan kalung kacu kesan yo ora ayo Lek Win tanduk apa sing di omah tanduke apa Lek Win tanduke apa nah senengane tayub kok kono kok
Kijing miring. Gak pul. Ngono ki biasane ngetrek ngono. Kijing miring. Setunggal malih tuan rumah. Ayo Mas. Monggo Mas. Rabuto kae kae. Yo. Ayo Pak Samingut. Ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring. Alhamdulillah ditek seket. Yo kene Nduk. Yo. Medhut. Medhut ditek neh jare. Medhut disawer neh. Heeh. Matoki. Au. Iya. Yo. Pak Hendrik langsung mriki. Ingone keri. Miring ayo Mas. Kijing miring. As. Oh. Iya. Lo. Ayo. Aku senang sepedane. Sayang siti bir kuning. Au. Aku Ya senang dalah. nyawang bocah. Yo. Sayang siti duwe. Ya. Mas Mas. Kijing miring Mas Mas. Lo. Kijing Au. Iya. Kijing miring kula. Lho. Kuning ati kae nakon Mas. Iki Mas. As. Yup. Selamat rayu. Ya. Tamune salami se Pak Hendrik. Ditanggap ngoyo-ngoyo nek ora dijogeti ora seru iki. Iya oleh ngadeg to pesindene. Ayo. Sing nyanyi ngadeg lah. Iya Mbak Menik kene kancani Mbah Tarno. Ayo Mas Parmo ngadeg, Mas Loso, Mas Win. Ayo. Jen gayeng ngadeg mubeng joget maneh. Den brang yetno. Sabarang ya sabran monggo. Zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi yo wong ayu gunung tak ingoni sego jagung yen mandung tak silih
ing gunung Sekere pisan nyawa gunung desok dadi raja lo yo ora ilang gone padha caping gunung kagem para pinusepuh dan zaman berjuang jore kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana sikit wis. Ayo Mbak ngatek mana ya Mbak? Pak Santo, Pak Hendrik, monggo. Ya. Gamelan perunggu lho Pak iki. Mikmu kik. Apa
sapa muda lekanana nggonku nandang dranta witeng pari ora kondang nggonku lara ati aduh nyawa sing tresna yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresna janur kuning lengkong sapa wong sing ora nandang wuyung sawindu tresnamu bakal tak tunggu tenan wong ayu senajan to sewindu tresnamu kuwi tak enteni walah tenan teko Mas Sigit iki lho iki lagi coba ya. Besok awan nang omah wis ora prasa
Ya, wis dadi purung kopine ndang pesen no. Oke. Niki nggih gubuk Pak De.
sing kakung seniman sing putri sregep ngaji pancen ya ngono tumrape wong tanah jawe janji sabar nanging ra kesusu sawae jembar-jembar tanjure lemu-lemu salah enti sawah jembar didol wong aku ngangekji swara suling ngomandang swarane mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni ngono aja ngono ya lek panaseno pati ora are kudu eling sing peparing kulino tak wae rokok ngono ya eling kapati amar malam minggu kutha Solo pancen rame iya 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 gotong royong nyambut gawe gayane rapal ben miku dikekne pesindene ben ra tak garapi Sampeyan ki mik ya mbok ceklek. Enggak kakung ngawe-ngawe lha ora enek pentolane ndak ya. Heh? Lah sampeyan po ngerti. pinapso tapa
ngesake wong tuwa golek duwe nek pripun wis kewajiban kok. Ora urung nandhang tuna Pun pokoke digalih melih mboten napa-napa niki pokoke bebas. Lole. wis ngono ya. Loh, masuk ngoten tok. Nggih. Monggo. Sama